الحمد لله رب العالمين وصلاة. Turu perkara iki lho, dadekno bahayane ngalam donya. Siji wong iku mung nuruti hawa nafsu tok. Inna sebab kaanoman mung pedomane asal ijek kuat. Jadi nuruti hawa nafsu, nuruti setan, nuruti ajaaning apa sing ora cocok ning hukum syariat, kerusakan sing maha besar. Inna sebab nomor loro wal faragha, wong iku nganggur iku marai kerusak. Mergo wong iku nek nganggur pikirane ora ana sing apik. Ganti duwit, kepengin duwit. Nyambut gawe gak iso nganggur. Saiki pikirane nyolong apa pikirane apa piye? Nun. Nomor telu wal jadah, semugih maknane ora duwe karep. Wong iku nek wis ora duwe karep ya repot.